Nah, Mas yang termangkat sholat id, ya ngono dek. Tapi sunah tinggo, nopo sunah dalam sholat id wong wadon mukena dipakai dari rumah. Aja kaya perawan-perawan siki, mangkat maring lapangan maring masjid, sing jenenge rukuh, sing jenenge mukena didelak nang tas, kaya mangkat kondangan. Mangkat nganggo katok lejin kawasan kerudungnya kaya kerudung sakaratul maut, gubet-gubet nang kene. Kerudungnya sakaratul maut. Nggih, wong kerudungan kok digubet-gubet warna-warna kaya sak antek ketek kok kaya piye? Sing jenenge kerudung sakaratul maut. Mulane sunah salat et ibu, ibu monggo tindak monggo, alhamdulillah monggo. Siji sunah adalah mukena dipakai dari rumah. Lah nek bocah-bocah siki goyok-goyok ketemu kanca batir, kathok-kathok lejin semene maning nggih. Ndak, sepatuan sing putih patun gede-gede kaya kae. Lah, kaosan mukena nang tas nguling kae iki gawane. Sunah salat id mukena dipakai dari rumah. Mangkat nganggo mukena, bali nganggo mukena. Siji, yang kedua, sunah salat idul qoin derek Kanjeng Rasul alon-alon kula terangaken. Napa? Ibu bapak sing tindak salat id berangkat dari jalan A, kondure lewat jalan yang lain. Aja dalan sing go mangkat dibaleni maning. Sunae kenang apa? Mergane ben nang kene mangkat ketemu wong sing nang golongan A, engko baline lewat sing mriko ketemu wong sing kana. Ben tambah raket sedulurane ketemu kanca batri minimal keton nang wong akeh. Mbok darane wis mati sih. Iya. Mulane men keton karo wong akeh. Guyu rupun tangene pamen nggo ibu ketemu karo Bapak Lawas. Ya Allah, jenengan tambah lemu bayajan. Muga-muga jenengan subur makmur kaya jenengan nyung muga-muga nyung ngapura kabeh lho boten kula. Nyung akeh salam pokoke padha kula nyung mamah padha mangkat sang bawang padha mangkat selo teh kabeh lho dipangani. Lan ayu padha ayu padha iki wong waduh. Mulane kula jenengan alon-alon. Nek moni ne Mas nyung pengen niru Kanjeng Nabi. Nek tembung niku ya Allah kula matur bola-bali. Niru Kanjeng Rasul kuwi kata-kata sing mudah diucapkan tapi banget ing angel dilaksanakan. Jangankan Kanjeng Nabi, wong sahabat ditiru banget ing angel. Sahabat niku orang yang paling menjaga dalam salatnya. Napa malih Kanjeng Nabi? Sahabat wong sing paling jaga salate. Pernah Sayyidina Umar tertusuk mata panah, anak Pak, anak panah. Mata panah kan kaya mata pancing nggih, Pak. Napa jenenge niku? Nguwet. Nguwit nggih, nguwit. Mata panah kan napa? Pancingan nguwit ngeten iki. Mari dad weteng didudut banget ing larak. Dokter sing ampuh kaya napa ora bakal langsung tayeng dudut. Wong nguwit nggih, Pak nggih. Nguwit. Dokter kaya napa mbok ampuh kaya napa dokter suwe. Butuh operasi wong nyatane wong niki nguwit. Napa jawabane Umar? Ke mengko didudut, tapi mengko ndudute laku nalikane nglakoni salat. Jawabane Umar. Kenapa? Umar nek salat Allahu Akbar, paribasan kenang piye banget ning ora kerasa lara. Temenan ketika Sayyidina Umar salat sahabat sing dudut pe karo merinding, sing dudut karo sing dudut karo malah lara dhewek, sing dudut lara dhek ledek ngoten niku. Merinding ya dudut kena. Sing ditutut kok lagi salat blas ora kerasa apa-apa. Barang salate rampung Umar ditanya, "Ya Umar, dening jenengan nek salat ora kerasa apa-apa? Aku nek nganti sembahyang kaya miki kok lara." Gara-gara ditutut anak panah nyong pada pengen nyek karo Gusti Allah. Ketika saya bertemu Allah nyong esing rasak narasa neng dunya ngeten ya nggih. Niku Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ketika sholat dipanasi samparane ora kerasa, kerasa-kerasa bar sholate lampung. Lah nek uli nek sholat Allahu Akbar tenonet
tenonet oh es krim. Allahu Akbar, ding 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 ding, oh bakso. Ibu nek salat, Allahu Akbar, anak tahun liwat. Kira-kira nek ibu salat, Allahu Akbar, tahunnya liwat. Ya. Ki ibu fokus karo salat apa fokus karo tahunnya? Fokus karo tamone mulane napa sahabat kita tiru ben angel apa men kon nyontol Kanjeng Nabi. Ya Allah luar biasa mulane kula nek kelingan Rasulullah luar biasa. Ya Allah Rasulullah ki kekasih Allah luar biasa. Tapi kenang apa Kanjeng Rasul niku napa ketika dakwah dilempari karo wong sing ora seneng watu nganti rogol gigine Kanjeng Nabi. Berdarah pelipisnya Kanjeng Nabi, berdarah giginya Kanjeng Nabi, patah giginya. Dakwah Kanjeng Rasul dilempari watu-watu nang wong sing padha rasan, seneng wong sing padha nolak Kanjeng Rasul. Mulane kula kelingan, ya dakwah Kanjeng Rasul kaya kae banget ing lara-lara kaya kae dilakoni. Mulane kula nek ngaji. Nek teng ngriki kula kepenak, dalane alus. Ngeten kula ngaji teng gunung-gunung, teng Majingkelak, teng Klaten, teng gunung-gunung daerah Kalongan dalane kaya kalisat. Kula alhamdulillah. Setitik ta yang ngrasakna kaya ngapa rekasane perjuangane Kanjeng niku nembes titik kula kaya niku setitik dalan kaya kae ndapripun riyin Kanjeng Nabi dakwah dalam tekanan dakwah dalam musdik napa musuh ngaten niku padha ora seneng dakwah dalam intayan diintai oleh para musuh kaya ngapa men rekasane Kanjeng Nabi mulane kula temenan jenengan sami monggo bersyukur menikmati indah Islam menikmati sujud barokah perjuangane Kanjeng Nabi barokah perjuangane Kanjeng Rasulullah mugi-mugi ya Allah niki kula panjenengan sami tresna dhateng Kanjeng mahabbah dhateng Kanjeng Rasul insyaallah kula jeneng bakal ditresnani karo Kanjeng Rasul amin Allahumma ya rabbal al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ndung napa ngaji urung sempurna nek urung ditutup lawan doa panutup. Ingkang kepareng donga Rama Kiai Mas Ud nggih. Ngersane Romo Kiai Mas'ud wekdal panggenan kula aturaken kula tabarukan kali masyarakat Cinyawang kula ngalap barokah wonten Cinyawang mriki katuran Romo Kiai wekdal panggenan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho illallah ta'ala al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim. Amin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina safiina muridina wa lana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan kinimahu wa yukafi masyidah ya rabbana laqal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanika maghfir lana dhunubana khotoyana kullaha maghfiri dhunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al muttaqina imama. Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ansilna musalan mubarakan wa anta khairul munsilin. Allahumma rabbana ansilna musalan
barokan wa anta khairul munzilin. Allahumma ansilna munsalan mubarokan wa anta khairul munzilin. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin rasulillahi ajma'in. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.